cah ganteng saja kayak kacau pikirannya. Weh, kene. Weh, ono apa jane tung? Kayak lupa inem tak oyak-oyak. Jan bayune ke koyo pite arep ngendok. Tidak ada ngendok. Jan-jan, ono apa to jan-jane? Kowe iki duwe Gusti Allah. Duwe zat sing maha penolong. Curhat di Gusti Allah, donga sembayang. Ya Allah, paringano inem ndang cedak ning kene di pelukanku dan aku bisa ya Allah. Lah, bocah.